anu wae ora sah digedruke cah ora iso joget wis iya iki cah ketoke awake luwes ning ora iso joget nyuk joget ming kaya mentok mlaku wae aja ngece sesuk aku arep sinau joget ah ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau iya senam aerobik iya hah senam aerobik ben nyapa ayo main luwes masa yuk plek piye apa mau suarane piye sepatu tiba ning lantai iki lho piye plek awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok ha iya awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kon opek siji wis suarane loro kok lho kok iso ha iya nyengket kates dul kowe bluk plek lho kok loro tin aku siji kok pak kok suarane loro dukon iki duplek ngono ya wis monggo mbak tatin atur mantep mbak tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking mulung dosa Al-Fatihah ujuk kisino Nugroho bismillah aku mau matur karo pak kundang lakon kok ponokawan bangun pabrik ini mengenai buat tekan esok ampun disalahi lho kalau pak iya iya wis pak kok ini disambung-sambung ayo tin natin genti iya oke sinden sing berbobot no. Iya monggo ayo jumeneng lah nah ayo sinden kinek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Iya nek kowe nyawang biasa hi sinten to heh sinten ayu kok dudu kowe oh ayu nek kowe tetep apik nek kowe iki ayu kok ya iya sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak anjen yo ayu tenan kono awake gedhe lemu iya jan luar biasa kok dengaren iki apa kok dengaren ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok iya nanti tadi dot tadi golekan ana lho sing nganti penonton iki nganti tau ana sing klumah mergo meruh tatin kuwi iya tatin kuwi klumah pliwon ta awake jan iso singsen wah glubyak saking ngefene ya mak saking ngefene iya ya merung tau weruh le preman bae wo sura kalap ha iya ana sing seneng banget kuwi sapa niki sapa jenenge Pak Ijo apa sapa kuwi Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Mas Putut Wijo Narko. Ya. Aja tok tok ece kuwi ya anggape. Lah niki ya sok ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kuwi. Lah kok mentok jangkar si Putut ora? Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake ngono ya Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sopo? Neng panggung mau kok ya. Iya, tule lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih mau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Eh? Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu e. Ora mung rupamu tok e. Iya. Lah bawane napa? Ah sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sak karepmu slendro? Heeh. Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo sendro. Iya, Dan. Tak tunggu pokoknya nganti sak entukmu. Iya. Iya. Rina sa sayang ngalilo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek.
kaya kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Siapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mengkelingan duh selang patung gamur atiku tan kuwowo pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalebu atiku wus kadung tresno sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iki suarane didandani ora. Didandani piye cengle? Ah dikentrengke di. Di betel telake kuwi. Lah suarane kok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ah ya kuwi senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane di terus kira? Ayo, terus deh. Iki serampung. Eh? Rak rasa. Sona kini ayo serampung rak ya omong sih. Lah kenapa wis serampung? Orang meneng wae. Sona kini ayo serampung muni wis ngono. Iya. Orang kok main glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae. Ora sah digedruke cah ra iso joget wis. Iya. Iki ketok e awake lus ning ra iso joget. Nyuk joget mung kaya mentok mlaku ae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngopo? Ayo main luas. Masa? Yuk. Plek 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 plek. Piye apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kon opek siji wis suarane loro kok. Lho, kok iso? Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluk plek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo, kembang rawe, rasa di gedruke, rapi wis delok ora. Ya, monggo, ayo. Sorry.
saya suwe saya suwe sampun sejer nyanyo pangan banjur ngomong ya kuwi sing marahi saya gedhe ya gedhe. Apaan nih? Jogetamu iki lho. Marahi gedhe apane? Iya. Ngomong ngene-ngene iki. Mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa toh? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Tek sapa iki korden apa apa ya? Bareng tak mau tak kilani. Sama sapa sing ngilani sapa? Nem aku pas liwat ning omahku tak kilani kok. Ya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dengkul mora. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak. Enggak kurang aku. Ora rambuté tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngecek. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok. Iya, angger harmoni dolan getan minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras. Ya galak rupa-rupa kaya tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Matur sembah nuwun ya karo penyanyi Bapak Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi no. Ya matur sembah nuwun karo Pak Kundang. Heeh wis entuk dalan entuk ridho saka penyanyi Pak Bupati Pak Kundang ngene ya sop pabrik ana ing Ngawi kene. Ya ayo teruske ngundak wektune ngoyak ya pamundutan-pamundutan sing urung no. Ya iki ana saka Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Ya, Prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Ya, diaturake sapa sing kepareng bawa. Ayo menyane Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Ya. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Men supaya nyekar nyidam sari. Heeh, iki ya akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawono. Ya. Mas Yogi. Ya. Saiki wis tuwa banget. Ah ya. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Heeh, ya. Adiku Aji. Ya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plola-plolo. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo e? Niki rada perihe. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, lara ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapane. Iya. Nih, aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gak cetha. Ming muni perih tok. Iya. Lah napa to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo. Ya. Duh wong bagus pepejening
saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara 2.000, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben lah. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara asmara tak leliding saka cilik nganti gedhe saiki wis iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Nah, anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya seso. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun, Pak? Sok tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngono. Rasa. Engko ndak tuman aku. Halo. Apa ta? Sari
karyane Mas Mantos Wargi no. Iya, monggo. Nyidam sari no. Yo.